perform menghibur warga Pandesari mriki panggenan. Niken sakniki napa mangke? Sakniki napa mangke? Pandesari, saya minta tepuk tangan dulu. Dimas Niken Salindri Mayangkara original. Waras. Salam sehat Mas Pur. Tuh mong iya Ki baleni neh aku ngene iki. Beh. Niken Pandesari. Please applause. Dimas Niken Salindri. Ki pisan kas Pak Bawalang iki. Mayangkara original. Sing pamanasan kok. Naras roning tiaswara slompret tumoro. Angguka wangun mangayon ayon. Niken Salindri. Tepuk tangannya mana? Puji nguri-nguri budaya kang dipeni muga tansah lestari ing bumi pertiwi kadung melati mring mustakan nira mantesi kataman sunara sang soraya kadung melati mring mustakan nira
sehat Mas Pur. Coba nadane E. E mayor. Berarti D. Coba D. Gedung melati. Oh, jane mang samono. Ning Mayangkara ki nadaku. Oh, gue mau sing ekstra ya. Nyoba maneh. Coba aku ra seneng soalnya lek nadaku kerendahan. Kayak ora sida dadi ini kan salindri, malah dadi sinden ecek-ecek. Coba. Ayo Mas Pur. Baleni ini ya. Teko ref ya, Mas. Gedung melati bring mustakan niro mantesi kataman seneresang soryo. Gedung melati Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Sing salah aku. Oke, ora apa-apa. Selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah masih semangat. Mboten asrap. Alhamdulillah, nanti kita biar hangat nanti kita goyang bersama-sama. Goyang tipis-tipis ngene wae ya Bu ya. Engko lek ngadeg marake ora kondusif ya. Engko ngadege lek pas wayah suro wae ya Bu ya. Oke, semua di sini cinta damai masih ingin menyanyikan lagunya yang hot apa sing halus? Sing hot.
sing iso digegoyang apa sing garai trenyuh ning ati? Lek iso digegoyang goyang tipis-tipis saya. Contohnya apa? Mungkin ada permintaan lagu apa? Bokong semok. Oh gak waleh Bu. Aku sedina iki mau tanggapan peng pindho masa bokong semok terus. Sing nyanyi wis waleh ngantian. Yang di sebelah sini minta lagu apa? Apa? Bokong semok neh. Ya ampun. Kita tanya tamu-tamu VIP. Ini tamu VIP apa bukan? Oh ya, VIP ya mesti jelas neng panggung kok Mau minta lagu apa Ibu? Mawar Bondas, Ayang-ayang, Bokong semok, Gala-gala, terus Gerigis. Akeh men ya. Oke. Akan kuturuti lagunya asalkan ada 50.000. Ya apa? Setuju gak? Setuju? Lah teko sapa, Pak? Teko sapa sik terus ngene iki aku njaluk ning sapa? Sinten, Bu? Pak Lurah. Pak! Pak Lurah iki lah kok ndelik sih, Pak. Loh, mriki Pak, kalih kula, Pak. Ayo, kita kasih tepuk tangan dulu buat Pak Lurah. Siapa? Oh, 1 juta. Oh, kalem pemanasan. Nggih, ngatos-atos. Diparingi dalan, Mas, diparingi dalan Pak Lurah. Ya ampun, Pak, nganti mudhun rejing. Hati-hati, Pak. Pak, ya ampun, Pak. Lah kok penekan tekan dindi. Mbak ya dikei akses ngono lho, Cak. Tekan kono panggung kene. Nggih. Oh, mboten petuk. Lan jenengan teng pundi mawon, Pak? Ini ket mau. Sik aku tak ngomong dulu ya. Pripun, Pak? Pengumuman tolong yang punya Masjid Darussalam ditunggu tukang parkir mulai tadi. Ditunggu sekarang pulang, nanti Pak Saibul kembali lagi ke sini untuk melihat Dek Salindri. Niken Salindri. Napa niku, Pak? Tadi ada yang parkir. Ya. Ini yang punya Masjid Darussalam ada di sini mulai sore. Oh, mobilnya gitu. ditinggal. Nggih. Yang punya mencari, maka tak suruh pulang dulu. Oh, ngoten. Ya. Disuruh pulang, suruh ngambil uang terus ke sini lagi. Oh iya. Oh. Betul. Pinter, Pak. Salindrian. Nah. Ayo. Lanjutan mriki wae mbeta dompet mboten? Yuk. Lek dompet gak nggawa. Wes, nggih Lek mboten. duit wis mesti nggawa. Oh, ngoten nggih, Bu. Iya. Kok tipis, Pak? Oh, situ. Lho, Pak, kok tipis? Hah? Maki iki lek iki mek separo iki, Pak. Waduh, kaset kaki. Ya sing kandel. Nggih napa, Pak? Heeh. Sing kandel, Pak. Yo. Enten. Wis dadi njaluk piro? Enten nggih. Apa rekening ae? Lah, skecone malah rekening, Ya, Pak. iku sing bener. Jenengan betah HP mboten? Hah? Betah HP? Oh, HP yang nggawa. Pundi, Pak? Kula catetne rekeninge nggih sakniki. Jenengan buka banking, Pak. Nggih, Pak. Sakniki, Pak. Ayo, Pak. Dipoto dhisik. Nggih. Ayo Mas, dipoto dhisik, Mas. Loh, Pak, foto 50.000, Pak. Radi mriki, Pak, radi mriki. Yo gini ya. Alhamdulillah, Oh, Pak. Kita bajunya sama ya, Pak. Iya, wancane calon mantu. Kok coba sih duwe Joko ya tapi mantu Loh, aku. Pak Lurah gak ada anak ta sik Joko. Oh ya wis gak ono kabeh saiki wis.
Wis payu kabeh anakku Joko. Iya toh Pak, nggih Pak nek ngoten. ngoten. Ora gede-gede. Lah nggih sabar. Benino tak delok tak tudingi ndek TV tok. Kate tak joko, bonge tak joko saiki wis entek Jokoku. Nggih, berarti ngeten mawon, kula jenengan pek anak wedok mawon. Loh, siap ya? Nggih, siap. Tapi sangune akeh Pak kula. Oh, kuwatir. Oh, nggih siap. Duwe ora melok gawe, ora melok nyetak, wis teko dhewe. Oh, Rezekine wis akeh, amale sing kurang. amin. Iya. Loh, amale. Foto riyen Pak, foto Pak. Pak Lurah. Tugas, salaman sampai dipoto oke. Oh, ngoten. Iya. Lah, 1 2 3. niki salim. Salam untuk Pak Bapak Haji Hartono dari Kepanjen. Oh, Karena nggih. jauh-jauh datang ke sini ingin lihat adik Niken Salindri. Oh, nggih, matur yang sembah nuwun mobilnya Pak tadi Haji. ketinggalan di masjid. Oh, nggih, Ya. matur sembah nuwun Pak Haji Hartono. Kenapa? Apa? Oh, QRIS, Pak. Apa-apa? Niku lho, rencang-rencang do nyuwun QRIS apa to, Cak? Aja ngono kuwi, ora saru kok domong. Loh, sing moto mang urung tak perseni ya. Jare jauh sakit ae gak apa-apa. Heeh. Oh, Pak Lurah paring asma sinten, Pak? ae. Eh, sing nompot aku. Oh, ngene. Lah sing moto, lah sing difoto iki lho urung, malah sing moto wis entuk. Kene nyanyi ket mau kok. Sing dipoto, sing dipoto. Oh, Sing iya. dipoto, sing dipoto, sing dipoto. Iku kekno kono dhisik. Kekno dhisik. Susuk 49. Biasanya dijewer-jewer. Lek Bener. kate ngekno ando lek ngekno wong sing apik iku gak dijewer ngene iki. Waduh, man gak ketok. Iku baru dirimo karo sing kuwasa. Tapi lek sing dijewer ngene iki dudono iku lho wah aku sok dhuwit Loh, kali ngono. lah kula ancen mboten ikhlas ae, Pak. Hah? Lek kula ikhlas nggih pun kula buntel-buntel lho, kula mboten ikhlas balekno. Wah, aku ra ikhlas ae. Matur sembah nuwun. Lho Pak, niki berarti jenengan mboten nganu kalih sing kuwasa, Pak. Kudune Oh, ngeten, Pak, diuntel-untel. Oh, tak Ayo, lah. baleni neh. Oh, Oh, iya, jenengan iya. ngajari kok malah ngene. Oh, lah nggih. Aku biasa ngono. Lho Pak, Biasa ngeten iki ngono. mbok ditambahi to, Pak. Wong wis Loh. genah-genah satu sing kuwasa ya. Engko Malah tak saya jupuk wis kabeh satu. gak ro. Lah, wis jajekel ya. Nggih, malih wis diuntel-untel malih, Pak. Malih. Yo, Pokoknya tak liane aja nganti ngerti, Pak. Ya. Hanya Tuhan dan kita yang tahu, Pak. Heeh. Nah, wis iki baru keterima iki, baru keterima. 150 iki, Pak. Yo, heeh. Wis piro iku mangko? 150. M setengah berarti ya. Loh, kok iso M setengah iki lho? Lah iya lek digedhekno kan sak M setengah. Usuk leren mikir, mulane ben lek tak kena ora tak kena putuku kegeden. Ya? Ditambahi. Tambahi, Pak. Oh, kuwatir. Men dadi 2 M. Waduh. Apa ya? Ora, iki karepe ngono. Aja rame kon niku wis gak metu duwike rame kon niku. Ngene. Nggih. Nyanyi dhisik mari iki. Oh nggih, Ya, 2 M nyanyi. setengah niki. Heeh, heeh. Nggih, kula sairian nggih. Yo. Ora nek sair, Pak. Titip. Kok susuk 300. Monggo, Pak. Anten permintaan lagu napa? Ayang-ayang. Ya. Kita nyanyikan lagu Bokong Semot. Wis, ya wis. Apa karepe bolos sing akeh? Boten-boten, Ya, Pak. Kula heeh. nggih panggah menuruti sing maringi riyen. Oh, ngono lah, iya, Nggih, sing iya, gadah wis, damel sinten? Heeh. Lah sinten sing gadah damel? Wong desa. Loh, iku aja sak desa iki sak kabupaten iki. Lah nggih sak kabupaten. Malang iki. Nggih, kleru, Pak. Ya. Ayang-ayang, sik mah aku ra sik aku Ayo. kok duwe kleru. Sik Mas menengo, jebengat Salam lho, ini untuk nyocok ning semua nadai. panitia. Ini lagu dari adik Niken Salindri
menyanyikan Bokong Sewok. Ayang-ayang, Pak. Oh, ayang-ayang ah. Oh, ya Lah, kok nggih. turuti ya. Nggih. Aku ku cek orang ngimpi. Nggih. Aku bendina nek ngarepe TV delok Kula. wajahmu, heeh. Oh, nggih alhamdulillah saged Iya. kepanggih nggih, Pak. Engko mulai nggawa susu mungkin wis tambah gres gede meneh teko kene malian. Oh, nggih sak sapine nggih, Pak. Lali mbiyen ya, heeh. Ayang-ayang sampeyan, Mas. Duh, tiba-tiba ning asmara. Jenengan apa, Pak? Hah? Senggak to? Ora, iku mah ora senggak. Aku wis koyo Lah kula nguwake tak kira kendangane mau bip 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 bip, tak kira kendangane tibae Iya. jenengan. to. Ya Allah. Langsung nggih, Pak. Bojoku kok Langsung. seneng nggih. temen aku. Seneng to, Pak? Ya Oh, tambahin iya, betul, lah betul. koyo Ojo sapa. kuwatir, ojo kuwatir. Nggih, mboten Pak. Kula namung guyon ae. Iki sik gak sedeng iki. Nggih. Ora gak sedeng iki. Hah? Mboten sedeng. Heeh. Kalau Napa? kade ditambahi tapi omongnya tok ya. Biasanya ngomongnya gede ngono gak metu apa-apane. Lah, sing metu kan jenengan, Pak. Oh iya aku ya Lah, jelas nggih. ya. Wong aku sing nanggap kok. Yo. Oh, Kak iki sing nanggap Ayang-ayang. masyarakat Desa Pandesari kabeh. Nggih, sak kabupaten. Heeh, Kak sak Desa Pandesari, Lha wae dirase sak kabupaten. Kecamatan Pujon. Nggih. Ya, heeh. Wis Semoga ayo lagune. nggih. Amin. Padang rasane ati kang nandang sengiteng liyan panyawa aku kowe labuh katresnan kang masuk bagus tak jalo ojo sele katresnan pancene masmu kuwi akeh pacobaan
Bojone jenengan, Pak. Ngerti ya. Ibu mboten nderek to, Pak. Sampe delok. Cantike kaya ngono kok ora nderek sampe delok iko. Iko lho, lah iko lho. Lah Bu, lah Bapak to mriki kan jenengan telepon to, Bu? Iya. Namine ibuke sinten? Dwi Pertiwi. Lah niki wae. Dwi Pertiwi sapa iku? Utami. Oh. Iku berarti iku mangko cemburu kali. Cemburu iku, Bang. Sinten Pak niki, Bapak? Hah? Bapak, sinten, Pak? Ya apa oleh kata jawab aku? Utami Sri Dewi Lestari, Pak. Sinten, Pak? Iku daleme panjen kate pamitan mulih iku, Bang. Oh, ngoten. Iya. Jenengan kados keweden to, Pak? Ya apa? Keweden, Pak. Keden? Nggih. Yo kok sih. Lah wong aku budal wis tak salami, wis tak ambung. Takonono. Bu. Ayo takonono di Bu Lurah. Lek umpami kula duet kalih Bapak jenengan cemburu napa mboten? Mboten to. Lah niku sing telepon sinten, Bu? Napa? Dulure teko panjen. Bu Haja Sri Utami. Oh, saudara. Ora padahal aku mau ngapus yo ora nek sing telepon lho padahal. Yeay. Kapusan kabeh. Nggih mboten napa-napa. Bu Lurah, anggap kula niki anak nggih Bu nggih. Ampun cemburu nggih Bu nggih. Monggo. Apa? Malih nggih, Pak. Iya. Lagune napa? Sing Jadi bokong sembok Oh, mangko. nggih. Heeh, ayo. niku nggih, Pak. Iya, kowe Siap. ning kene. Sing bener iku ning kiriku. Lek nang kananku kok marah nggarai kualat. Dateng napa? Kenapa kok bikin kualat? Lah lek ono kanan. Oh, cewek itu harus di kiri. Oh iya. Oh, gitu, nggih, Pak. Hmm. Pokong semok, nadane Yo. sak pira coba? Ojo kuwatir, iku lek sing video mang mesti tak sangoni wae. Ojo kuwatir. Heeh. Wis. Wayahe sing video rata, Cah. Kuwi mau bar dicekel Bapak Renggo langsung cekel ganti. Iya, ngono. iya. Kok. Wis ta lah. Wis kurang semak. Nyetak wis ana sing nyetak wis ana aja rantik rame wis. Sapira, Mas? Bokong kurang dhuwur. Bokong semo kendangane mana? Ya ampun. Nek sing rada banter, nadane sing tinggi. Masalahe Dek Pandisari Pujon iki adem. Lek sampean lagune setengah turu-turu ya buyar kok malian. Ayo sing rada dhuwur. Iya, kita harus semangat gitu, Pak. Kudu semangat. Nyambut gawe ini semangat, no hiburan ya semangat, ngajine ya semangat. Nggih. Nyawere ya semangat. Iya, Bokong siap. semo bokong semo. Ora nek mik neh to. Mbok disenggaki-senggak ngono lho, Cah. Bokonge sapa semok ngono lho, Pih. Jan gak tanggap sasmiteng. Pih, grup Mayangkara Bagian iki susu ya, piye bagian ndak? susu. Kompak belas jalan rasa digaji kabeh iki kok. Ngerti apa ora? Gak usah dikaji, sing penting disangoni kabeh. Ngono lho ya. Pak, Oh, anakku itu beneh. Mulane bolone sak Mayangkara dijak kampanye beneh. bokong semo bokong semo rambut disanggur bokong semo rambut
engko digawe solo ya Mas, solo kendangan tak ya. Oke. Yuk bersama Mayangkara Original kita grup hebat, grup kuat, grup smart. Salam sehat atau salam stupid. Yo. Ayo Pak. Mandesari sesarangan Mayangkara Original. Arang
sini pinaringan sehat selamat wilujeng. Panjang yuswanipun, mugi-mugi kathah rezekinipun. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih nggih, Pak. Amin. Sing penting rukun, gotong royong, sejahtera, aman sentosa. Sregep nyambut gawe pastinya. Gak usah minta-minta, penting sregep nyambut gawe. Lelek sregep terus orang jaluk bayaran yo pekpok no, Pak. Oh iya bener. Oh iya bener Pak. Salah gungkas. Terus mari ngono sampun. Napa malih? Apa? Gulu pedot. Gulu pedot aring-aring bakar gedang campur sawi. Nadane padha karo iki. Tak sakit nggih, Pak. Dudu watu hang diarani pasir. Watu kambyang kelian ring pinggir. Loh, jenengan sakit napa mboten lagu niki? Oh alah, nggih. Duit nggih, Pak. Oh ngoten, nggih, siap. Ya Mas, belum pedot ya Mas. Koro original. Watu hang diarani pasir, watu kambang kali ono ing pinggir. Buru ketemu awal langsung naksir, geli ketan koyo kelangan pikir. Ayo Pak Lurah golane aso. Pande Sari Pujon Malang Jawa Timur bergoyang. Areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun pikiri. Gedang rojo sak durung dipangan codot, timbang burung ngeluwung gulusun pedot. Iken Salidri Wayang Koro original. Ekolane Pak Lurah asoy. Langsung dilumne Pak, langsung dilumne ben gak bomot. Lah. Dudu watu hang diarani pasir, watu kambang kali ono ing pinggir. Buru ketemu awal langsung naksir, geli ketan koyo kelangan pikir. Sawer Pak
bakar gedang campur sawi sampai kering mulia isun pikiri. Gedang rojo sak curung dipangan codot timbang burung ngeluwung kulusun pedot. Areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering mulia isun pikiri. Gedang rojo sak curung dipangan codot timbang burung ngeluwung kulusun pedot. Timbang burung ngeluwung kulusun pedot. Timbang burung ngeluwung kulusun pedot. Terima kasih Pak Lurah. Silakan kembali lagi Pak Lurah. Amin. Amin. UMKM semoga rezekinya banyak, laris manis, tambah jaya sentosa. Amin. Oke. Ya. Amin. Nggih, Pak. Amin. Nggih, Pak. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sudah. Terima kasih, Pak. Mbak Niken, Dalam. ini beliaunya selaku dari ketua panitia, wakil ketua panitia. Nggih. Request napa, Pak? Wau kan Pak Lurah nyawer. Nggih. Nah, saya ini jenengan kudu nyawer. Tuku Loh. voucher kupon berhadiah keris. Kan Oh. Galeri Pusaka. Oh, ngaten. Satu kupon 10.000. Paling Oh, kakak. oke. Satu kupon 10.000. Berarti harus beli 5 lah minimal. Tadi cek nyaut lah nonton nggih. Oh, nggih. Boten patek. Niki berhadiah pusaka senilai 5 juta. 5 juta. Berarti niki 50.000. 50.000. Nggih ganti son. Berarti kula niki sing kan bayar jenengan. Gantian. Le Pak Lurah nyawer, saya niki Mbak Niken kudu gantian bayar. Kula mau tas teng kafe Dancuk, Pak. Enak panganane, Pak. Nggih, niki pripun kula? Niki kula kan bayar. Iya lah. Wah, kafe Dancuk enak Pak niku. Jangan pun nate mriko napa dereng? Sampun. Sampun nggih pun nggih. Matur nuwun. Kerise pundi, Pak? Kerisnya bijak nggih. Kula kirim. Oh, ngoten. Nggih. Saestu niki, Pak. Siap. 50.000 untuk keris 5 juta, Pak. Nggih. Saestu, Pak. Saestu. Jenengan nek batin napa mboten niku, Pak? Bangkrut. Lah. Semoga mendapatkan nggih, Pak nggih. Matur nuwun. Pak, terima kasih ya, Pak ya. Amin, Kalau amin. beli lagi boleh ndak? Mboten pun. Oh, gak oleh. Nggih. Oh, Nggih, matur nuwun, matur nuwun. nggih. Pak, makasih nggih, Pak. Nggih. Iki untuk tenan ora ta ya? Mosok. Bener, dapat. Jadi nanti ini yang kupon zaman beli ini nanti disobek, yang satu dikasih di kotak undian, Ya. yang satu sampean bawa kayak sepeda santai atau jalan santai gitu loh. Walah. Oh, Tapi yang dibek 1,5. Kok gak sak ikhlase? orang model yang kafe Dancuk mah gratis ya. Heeh. Oh ya, iya. Dewi. Mau am kabeh Kafe sak Dancuk mau enak. oh, gratis. Ya. Siap. Iki kok lek nganti ora entuk keris berarti 50.000 ku balekno ya. Pak niki mengkira buat angsal keris kembali 5 kali lipat nggih. Nggih, Pak. 5 juta, Pak. 250.000 nggih. Nggih, Pak. Nggih pun jenengan sukani sakniki mawon. Ya bangkrut wae. Ini Dikei dilanjut. tenan. Hah? Dikei tenan. Tiga itu nang. Oh karo bapak e. Mboten lho, Pak. Oh mboten Pak. Napa lho, Pak? Monggo Pak Mboten jenengan kula tampi. nama guyon. Alah, piye to Pak iki? Niki dilanjut jaranan apa nyanyi malih? Bagaimana kalau Niken istirahat dulu? Boleh? Kita lanjut ganongan dulu, nanti waktu ganongan nanti Niken nyanyi lagi, oke?
Iya, biar nanti suasananya ibu-ibu tidak bosan. Ayo. Oke Mas. Jaipongan ya Mas. Siap. Jaipongan ya. Nanti ini kan nganu dik sampean ini viral ya walang kekek. Kok ganti bajing loncat ya. Duduk saku impor.